mriku tak mriku. Nggih. Kenging menapa Kakang Kebo Kenanga mboten ngaosi dumateng? Kenging menapa ngaten Panji? Kenging menapa panjenengan tansah sesukuran? Kula menika salah satunggalipun pengayoman lho. Nyuwun pangapunten sadèrèngipun. Mangko tansah nguraken dumateng kancan. Foto, monggo nyaket mriki Kakang. Boten. Mriki Kakang. Kula wonten mriki mawon. Kakang Kebo. Boleh kang tunjuk kemit dari Marpuji. Leres Kanjeng Sultan ingkang Lajeng Kakang Kebo Kenanga tindak wonten pundi? Kupati tumbaling praja kang wujud parirondo lan kang mawaripna Kanjeng Sultan. Kang, Injih. estunipun menika sampun kula sengaja. Kenging menapa Menawi kok Kakang Kebo Kenanga nilaraken wonten ing dusun Pengging. Saged kula pinanggih kalih kanggo Marpindung ijen wonten ing papan menika. Leripun kados pundi Kanjeng? Ingsun menika tresna dhumateng kanggo Marpindung. Sampun pas nawi tresna dhumateng kula. Andhan kaliyan pengayoman Kanjeng Sultan. Menika mboten mujudake andalan pengayoman. Lajeng Tresna kula dhumateng kanggo Marpindung kados dene bapa lan bibi. nyuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Kula sampun gadah bojo. Dosa menapa ingkang kula sandhang mawi punika nampi dhumateng tresna panjenengan dalem. Kanggo Marpindung. Kula pemetra dhumateng asalipun kanggo Marpindung. Kawula kalih sesembahan kula kedah kados pundi. Ngestokaken dawuh Yen ta ora ngestokake dawuh, nampi pidul. menawi kados mekaten ingsun dawuh dhumateng kanggo Marpindung, urun tresna dhumateng kula. Menawi ta wonten menapa-napanipun kula ingkang tanggung jawab sawetawipun. Mawi kados ngaten kula sabuh Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Mawi ngaten. Monggo Kanggo Marpindung. Kakang Kenanga ingkang ageng pangasih. Menawi ta kula tumindak ingkang kados mekaten. Kanjeng Sultan. Sawetawis dari Marpindung sampun papan wonten ing Kasultanan Demak kita. Kanjeng. Nyuwun pangapunten mawi kirang rena anggen kula lajeng dhumateng penyandang. Ingsun rumangsa bakula mulya amarga Sadèrèngipun nggih Kanjeng Sultan. Kados pundi mangkenipun ampun kados sampun. Ponang jaban bali yen kelakon kowe mbok besok bakal melu nempel kamukten ana ing Demak Bintara. Mawi ngaten kula aking timbangan karo kula kepengin wangsul Kanjeng Ya, Sultan. Waalaikumsalam. Marpindung, aku njaluk pamit Marpindung. Bekeng jagat. apa Kang Jan? Kula mboten saged manggihaken parirondo lengkeng mawon. Bebenuti panjenengan kabaret. Menika ingkang kula Pak.
Ana syarat-syaratane. Menapa syarat? Ora entuk nesu. Legawa ikhlas. Lajeng wonten pun. Ning pengging dununge. Pengging. Assalamualaikum. Saka ngendi? Joko. Joko ning ndi? Sapa sing perintah? Weluh. Sapa sing tumindak? Sapa sing tumindak? Kanjeng Sultan, Kakak. Sultan Trenggono. Nek biyen kula percaya sampean kondange dadi blantik kebo, blantik sapi. Ning saniki dadi blantik wedokan sampean. Ya matur nuwun. Yen kowe nganggo aku blantik wedokan. Ya takon. Mergo aku sing njalari bojomu Joko. Ning kabeh iki mau aku budidaya supaya bisa mbalekake kamulyan keluarga ing pengging. Aku janji apa kamu? Kowe pengen kebo anu dolan kang mau Nyatane mboten-mboten. aku kok janji ning pengging dulu. Kula mboten saged mangke. Ya bojomu kuwi. Bojo kula marang pintu. Kowe kurang wicaksana. Nggon menapa wis serampan. Dora cara lan pawito sing gunane Kanjeng Trenggono. Tenane Kanjeng Trenggono iki dikira bojomu. Apa ya ning pari rondo lan ngomongane. Wis sak, wis ikhlas. Wis kulungke. Ning aja ngresuwo. Aku budidaya. Besok kapan keluarga ing pengging bisa mukti Nyakrawati. Mergo aku wis nate sinau lan kawula. Rusane Rama Sepuh pengging gandayane. Yen Demak Bintara umure mung 28 taun. Wiwit diastop jane Kanjeng Sultan Bapak Patah Haji Muningrat panetep Ratu Islam di sana. Kuwi mung 45 taun. Kanjeng Sultan Bapak Patah Sedo Islam kemudi karo Kanjeng Pangeran Pantilus mung 3 taun. Nek 28 kalong 40 taun sekira. Dari selawe Sultan Trenggono dari Sultan ing Demak Bintara bebasan megaling payu.
saumur jagung. Rampung Demak mengko bakal tukul negara anak. Pi. Kowe kudu kelingan. Rikono mbalelane lontang Semarang. Kowe jon bangi ora kepen merangi wong Demakan Kudus. Perkara ponakmu Wali Andaka diajar karo sing gribek. Monggo gribek murid Kudus. Kowe dipambeng karo tabik-tabik Kanjeng Sunan Kalijaga. Kowe kena merangi wong Kudus lan Demak. Yen wis Demak telung rampung. Kejawa sapa? Kowe dhewe cangkriman. Ngelih sepisan warik selawase. Kowe milih ngelih sepisan warik selawase. Tegese ngelih sepisan warik selawase kowe nandul ning ora ngrasake. Ning sing ngrasake anak lan putu besok. Wadah karo isi. Kowe milih wadah. Kanjeng Sunan Kalijaga ngandhakake wadah ki pindhane negara dening isi kawula. Kejawa kuwi. Bojo ngandhut marang kolang bayi. Kuwi keduran wahyu nur buate ngaji. Wahyu ki barangan bukti. Yen ada tanpa wangunan yen cedak datan singgolan. Wahyu marang sapa wani nggaluh kagone yang wiji ing manggone bakal kesempatan apa sing disebut. Lah wahyu kapitang telu. Kanggo petungku. Wahyu rasa, wahyu ndaru, wahyu pulung. Dene dununge wahyu rasa marang sapa pawongan kang kedunan wahyu rasa dewasane dadi pujangga. Dadi ustad, dadi wong pinter. Wahyu pulung utawa kuwi marang pawan sing kedunan wahyu pulung ing manggone duweni pasolan ayu yang wadon. Yen lanang pasolan gandane. Dene wahyu daru. Dewasane dadi pangarsa negara. Anakmu mergo kowe bojo sah karo Sinar Kunjung. Monggo rando sarta. Nanging tetep kula mboten trima. Jejere kula wong lanang wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Ibarat Trenggono wis wani ngilani dadane kebo kenanga. Tetep kula berapi. Dalange Kanjeng Sunan Kalijaga. Nek Kanjeng Sunan sae nggih, Pak. Apik koyo ngono nggih, Pak. Wis ra karuan nggih, lho. Dalaku ya bos lanang, bae jeneng Mas Karebet. Mas Karebet. Mas Sarujo, aku ambek jenenge Mas Karebet. Lah kok Mas Sarujo. Ora penak, undang piye. Nek desa. Wong desa kok jenenge Mas Karebet. Angelan, Pak. Kowe tak boyong ing desa. Nggih. Anu, tebu menewe kesepeh. Tak sampe ning tinggi. Mulai ning tinggi. Mulai omahe dhewe. Lha iki omahe dhewe diapake? Lha iku bocah akeh ngono kok. Digone budi kok, Pak. Ben gampang ora preto nek ngundang. Joko Tingkir.
Dayuh Kencorumi Bapak Ingkang Bangsa murah sandang pangan, cepak ing rejeki, adoh ing blek. Monggo, sami kula Rombon sampun purna para pamirsa. Sugeng kondur sugeng pepanggihan ingkang dalu nuwun